Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul adzabal alim. Walau ayatin hatta yarawul adzabal alim. Falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Falawla qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya lamma fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idznillah. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idznillah. Wa yaj'alur rijsa 'alal ladzina la yaqilun. Induru madza fis samawati wal ard. Induru madza fis samawati wal ard. Wa ma tughnil ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Wa ma tughnil ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Fahal yantadiruna illa mithla ayyamil ladzina khalau min qablihim. Fahal yantadiruna illa mithla ayyamil ladzina khalau min qablihim. Qul fantadiru inni ma'akum minal muntadirin. Qul fantadiru inni ma'akum minal muntadirin. Thumma nunajji rusulana walladzina amanu kadzalik. Thumma nunajji rusulana walladzina amanu kadzalik. Haqqan 'alaina nunjil mu'minin. Haqqan 'alaina nunjil mu'minin. Shadaqallahul azim.
Wau nek mboten klentu milaine 71 nggih jenengan. Nggih. Mariyen. Nggih. Niki kula tingali mulai ayat 54. Nggih, mulai 54 kalau ben dereng mantun. Dan ayat 54 yang pirsani terjemahan ini. Walau anna likulli nafsin dzalamat ma fil ardi laftadat bi wa asarrun nadamata lamma ra'awul adab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yudlamun. Ayat niki tasik negesaken sing kolomben pilih tiang niku pikantuk ganjarane sesuai ngamale piyambak. Allah mboten nate mendolimi kawulane nggih. Nek sae nggih dibales sae, nek awon nggih dibales awon. Berarti napa niku Allah pun menurunkan syariat Islam sehingga tiang sing berbuat awon niku mangke mboten saged nuntut Allah. Aku mbiyen gak ero kok, aku mbiyen gak ngerti, mboten saged karena Allah pun mandhapaken syariat, pun mandhapaken para nabi, para rasul, bahkan pun nurunaken kitab, bahkan pun bagi ilmune teng para ulama-ulama, pun kata sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sehingga tiang benjing ten akhirat niku mboten saged berkhelah utawa nggugat Allah, mboten saged. Pikanto amali piyambak. Ala innalillahi ma fis samawati wal ardi ala inna wa'dallahi haq walakin aktsarun la ya'lamun. Nah, janjine Allah nggih sampun pasti nggih. Kantun kita yakin mawon janjine Allah nek kita ngamal sae nggih mangke pikantuk ganjaran sae, amale awon nggih pangke pikantuk walesan awon. Wa yuhyi wa yumit wa ilaihi turja'un. Nek kata tiang sing dereng yakin, dereng iman masalah lek meneh mati yo mari yo dadi lemah, lapo ate swarga neraka barang. Wong mati yo wis dadi lemah. Nah, nggih, mati yo mati urusan ate ana neraka, ana surga, ana dina kiamat lapo. Nah, kata tiang sing mboten percados ngoten niku. Lah, terus dijawab ngenten. Lek mati terus dadi lemah, mboten enten hari kebangkitan. Maka tiang niku mboten saged pikantuk keadilan ten gene donya karena donya niki mboten panggenan keadilan. Kita golek keadilan ten donya niki mboten saged imbang, mboten sanget seadil-adilnya. Sing paling adil nggih niku pengadilane Allah Subhanahu wa taala. Maka kangge menerapkan keadilan butuh alam sing mboten saged hakime disogok, jaksae disogok, pengacara disogok niku pun benjing ten pengadilane Allah pun mboten saged. Mungkin ten ngalam donya ngapunten nggih saged mawon tiyang sing korupsi miliaran triliunan selamat penak-penak, tiyang sing kasarane nyolong gedang nyolong pitik dihukum abot bahkan sampai dihakimi masa. Mungkin mungkin saged ten donya mboten napa-napa. Wong pancen nang alam donya mboten panggene pengadilan, tapi benjing ten pengadilane Allah bakal nyoto. Mboten saged enten sing gugat lolos saking celah pengadilan Allah mboten saged. Nah, Allah niku nguripno kita saking perkara sing mboten enten. Awale mboten enten terus dadi enten. Bahkan nyiptakno kita saking masyaallah barang sing kasarane kita njijiki. Air sperma niku kok njijiki. Tapi isok diwujudna dadi wong kaya ngenten iki. Dadi wong ya ganteng-ganteng, ya wedok ya ayu-ayu, ya isok mangan, isok nyelathu bojo barang. Padahal teko sperma lho. Lho lek diangen-angen lho teko sperma lho. Dadi tuwek lho isok nyelathu bojone malahan. Nah, opo perang sakti apa Allah. Lah, benceng nek kali Allah dimatikan kali Allah, terus dikubur ten gene lemah. Bakal dipangan set niku nguripno maneh luwe gampang wong biyen wis tau ana kok. Lah wong kita rumiyin sing ra tau ana ae digawe ana ae Allah Maha Kuwasa.
Maha kuwaos napa malih sing wis tau ana karek balekno malih. Mangkane sifate Allah niku huwa yuhyi wa yumiit. Wa ilaihi turja'un. Make bakal balik ten Allah terus menghadapi pengadilannya Allah. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'idatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mukminin. Nah niki alhamdulillah Bu. Kita niku pikantuk selain kita pikantuk mau'idhah saking Allah. Ugi kita niku pikantuk tombo, pikantuk hidayah, pikantuk rahmat. Barang siji tapi ya dadi mau'idhah, dadi tombo, tombone ati. Dadi hidayah, petunjuk, dadi rahmat kawelasane Allah. Barang napa niku? Barang napa sing gadah sekawan niku? Barangnya siji tapi nggak ada sekawan. Yo dadi pitutur saged nunturi kita, saged dadi tombo kita nek kita sakit, sinten mawon atine sakit, saged oleh hidayah, saged dadi dalane rahmat kawelasane Allah. Barang napa niku? Al-Qur'an. Lah niku kita niku wis urip kalih Al-Qur'an. Mangkane nek saged ngaosi ampun libur. Nek saged wis pokoke masuk. Lajeng nek wis diparingi Quran lewat Kanjeng Nabi, terus banjur yok napa? Lah niki ayat 58. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi, nek pun pikantuk fadhole Allah, kautamaane Allah, kawelasane Allah, kajembarane Allah, rahmati Allah, fal yafrahu kudu bunga. Wa khairum mimma majun. Bungahe kita mergo pikantuk rahmati Allah, kawelasane Allah. Niku luwe apik timbang kita ngumpulno barang-barang sing kita usahakno piyambak. Ayat niki termasuk dados salah satu ayat landasan kita ngawontenaken peringatan Maulid Nabi. Salah satu niki. Kok saged nggih? Ten ayat niki kan kita diperintah kengken seneng-seneng, kengken bungah-bungah. Mergo pikantuk fadhole Allah, rahmate Allah. Fadhole Allah, rahmati Allah jembar sanget. Mboten namung rejeki mawon, mboten namung duit mawon, mboten namung panen raya mawon. Mboten namung anak soleh solihah, mboten namung keluarga sakinah mawaddah. Niku enggih, tapi enten malih rahmat Allah sing mungkin sering kita lalekne. Nggih niku kita dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kan dawuhaken ten Quran, mangke enten nggih. Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Allah mboten ngutus Kanjeng Nabi kejaba dadi rahmat. Lah niki rahmat. Dadi rahmat kangge ngalam donya. Mboten rahmat kangge wong Islam tok, mboten rahmat kanggo menungso tok, tapi rahmat kangge ngalam donya. Kanjeng Nabi niku tiyang setunggal tapi dadi rahmati sak ngalam donya. Sehingga kita pikantuk rahmat dadi umat Kanjeng Nabi yo kudune bungah to. Makane dikon perintah bungah-bungah. Nah, bunga-bunga pikantuk Kanjeng Nabi nggih niku merengeti kelairane Kanjeng Nabi. 59 Qul ara'aitum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halala nggih. Allah niku damel aturan enten haram, enten halal. Nggih hati-hati. Senajan Allah enggak damel alam semesta ngeten niki enten sing kali Allah dihalalne, enten sing kali Allah diharamne. Karena kula nate ningali podcast sinten ngoten, kula kesoban. Niku piyambake niku nganu, lah pose kok babi ku haram, kok asu iku haram. Wong ya asu ciptaane Allah, babi ya ciptaane Allah. Lapo kok arak iku haram, iku ya arak ya ciptaane Allah. Lah wong mosok ciptaane Allah. Saiki Allah nyiptakno pitik, pitik oleh dipangan, nyiptakno wedhus, nyiptakno sapi, sapi wedhus oleh dipangan. Lah lapo kok Allah nyiptakno asu karo celeng kok ora oleh dipangan. Jenengan nek ditanggleti ngoten ya napa? Kata wong-wong saiki kritis lucu-lucu. Jenengan jawab ngeten, lah telek iku ya ciptaane Allah. Telek iku ciptaane Allah. Lah panganan kok telek.
Wah aku ora gelem lah ya ngono iku. Aja milah-milih, sing milih iku ben Allah. Mangke Allah sing milihno. Endi sing halal, endi sing haram. Lek kabeh pancen ciptaane Allah. Lah boto iku ya ciptaane Allah. Watu ciptaane Allah. Mlapo gak mangan watu awakmu. Ayo. Lah yo. Lah yo nek babi njaluk halal, asu njaluk halal, arak njaluk halal. Lah telek kok gak njaluk halal awakmu. Ayo. Lah pasir kok gak njaluk halal. Wong iku ya ciptaane Allah. Lah kabeh ciptaane Allah tapi Allah ya paring syariat. Iki lo halal, panganen, konsumsien, gawean. Tapi enten sing haram, bukan berarti sing haram itu terus mboten ciptaane Allah, mboten. Niku justru ndedahno kita manut kali Allah napa mboten. Ngapunten. Jenengan ten dalem niku daleme jenengan. Putrane jenengan kan cara ngontun kan dibebasno wis, Nduk. Lek nang omah ana panganan, lek kula mbiyen nggih didhawuhi bapak kula. Nek ana panganan nang omah, lek iku nang omah ya pangan-pangan, gak usah atik takok. Gak usah atik pamitan nang bapak, gak usah atik pamitan nang ibu. Saking wedine kula mbiyen. Kula niku apik. Yo ganteng yo manut. Dadi kabeh njogo panganan niku wedi. Niki gadhahi sinten, Bu? Pak niki angsal kula pangan-panganan lek nang omah pangan. Napa mesti kabeh kudu oleh tak pangan? Apa ya wajan-wajan kompor-kompor ya? Kan boten to. Kan yo lah iya. Kan yo mosok lemari dikletusi barang. Lah yo enten aturane. Makane ngangge akal menungso niku. Pun wa ma dzannul ladzina yaftaruna 'alallahil kadziba yaumal qiyam. Tiang-tiang iku kata sing damel goroh-goroh atas nama Allah. Nggih. Kalau ke zaman rumiyin niku rohib-rohib utawa pendeta-pendeta niku untuk melencengkan kitab Allah, kitab Taurat, kitab Injil, niku barang sing haram diarani halal, barang sing halal diarani diwolak-walik. Terus atik bersumpah atas nama Allah. Nang donya mungkin bujuki umate iso, bujuki menungso iso, tapi titenono benjing ten pengadilane kita niku sakjane aten ayat niki wau, rentetan ayat niki. Niki mangke dielingno tentang pengadilane Allah, hati-hati engko diwales kali Allah. Innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakin aktsarahum la yashkurun. Kita niku diciptakno ngalam donya sakmene ambane niku sakjane. Empun kathah sing kali Allah niku diperbolehkan. Nah cuma menungso iku golek celah sing malah golek sing ora oleh. Contohnya ngapunten kaya wau babi celeng pengin ngerasakno piye sih sate babi, piye sih sate asu, pengin ngerasakno ngono. Padahal yo sapi yo enak, rawon yo enak, yo soto yo daging yo enak kan. Maksudnya Allah niku pun dadekno sing enak-enak, sing apik-apik, halalan thayyibah. Malah golek sing elek-elek. Enek banyu klopo, ya enek napa niku gedang buah-buahan wakeh. Malah njaluke ya tuwak. Heeh, ciyu. Wong kali Allah ngono. Es jeruk ya enak, es degan ya enak, es Allah ndadekno panganan halal powirang-pirang, minuman halal powirang-pirang, tapi menungso karena ya nafsune wau nggih. Iku akhirin donya kita nggih sagete namung amar ma'ruf nahi mungkar, saling nuturi tok wis, ngiling-ngiling tok. Nek dhek gak gelem ya wis lana akmaluna walakum akmalukum, ya wis nek awakmu ngono ya wis bene, sing penting aku wis ngiling-ngiling. 61 wa ma takunu fi sya'ni wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaikum syuhudan itu finu wa ma zamatu min ardu wal sam niki tasik sami. Dadi Allah niku masyaallah maha adil, sak berat dzarrah sak biji mawon tidak ada yang luput dari pengadilan Allah, tidak ada yang luput dari pengawasan Allah. Benjing akan mendapatkan keadilan seadil-adilnya. Ayat 62 ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la yahzanun. Waline Allah, kekasihne Allah mboten wedi, mboten kuwatir, mboten susah. Niki salah satu makna kemerdekaan tenggene ayat niki 62 niki. Lek tiyang wis dadi kekasihne Allah,
bebas sangka rasa wedi, bebas sangka rasa kuwatir. Wis gak wedi, wis gak kuwatir. Mergi piyambake nderek aturane Allah. Tiang sing dadi kekasihne Allah niku sing ngono apa? Alladzina amanu wa kanu yatakun. Yo iman, yo takwa. Yo iman, yo Islam. Lahumul busra fil hayati dunya fil akhirat. Ten donya uripe dijamin sae kali Allah. Mangke ten akhirat luwe-luwe malah dijamin nikmat kali Allah. La tabdila li kalimatillah. Janjine Allah, kalimat Allah mboten mungkin ngolah malih. Dzalika wal fauzul adzim, kabegjan sing ageng benjing ten ngene ngersani Allah. Wala yang sungka qauluhum innal izzatal jami'ah wa nah, Kanjeng Nabi niku ngadepi wong kafir. Niki kan sakjane salah satu fungsine Al-Qur'an nggih. Salah satu fungsine Al-Qur'an mandhap ten Kanjeng Nabi. Kenging napa kok Qur'an niku mandhape mboten sami kados kitab-kitab para nabi lintune. Kitab-kitab nabi lintune niku mondhope mandhape jumlatan wahidah, langsung sak gebok. Cara napa Taurat ya wis iki langsung ping pisan wis gak atik bolak-balik. Tapi nek Quran jenengan pirsani ten sejarah Quran niku mboten langsung 3 juz, mandhape lak mboten langsung sak menten. Kawitan Kanjeng Nabi diutus dadi rasul ten Gua Hira di rawuhi kali malaikat Jibril niku lak nembe dituruni surat Al-Alaq 1 sampai 5. Gal titik Quran niku. Quran niku mudhun pirang ayat. Kadang mek satu surat, kadang mek sebagian mek beberapa ayat. Kadang nate niku mboten sak ayat utuh. Pedotan ayat niku diturunno. Dadi Quran niku bolak-balik. Alasane utawa fungsine kangge napa? Salah satune kangge menghibur nabi. Ben nabi niku bolak-balik disambangi kali malaikat Jibril, bolak-balik diparingi cara tanduran niku sering disirami kali dawuh-dawuhe Allah. Kula rumiyin pas ngaos ngenten niki niku karena tenggene pondok niku diparingi analogi permisalan masalah bocah pondok. Jenengan umpami mondokno putrae utawa putrane ndelek pelatihan akmil utawa akpol umpami. Akmil akpol niku kinten-kinten pirang wulan, Bu? 4 tahun, Bu. Wis umpami 4 tahun. Napa dikirim ten Sumatera napa pun diumpama lho nggih. Kinten-kinten putrane jenengan sing tebih saking jenengan wau. Kinten-kinten niku seneng disambangi pisan to utawa disambangi bolak-balik kinten-kinten. Bolak-balik. Marem jek dianggep anak. Saulan disambangi digawakno emi, gawakno sego. Lho nggih lho kula rumiyin masyaallah. Heeh. Gawakno bungkusan emi, tahu tempe ndok ngono iku sawono dipurak sak kamar ngono. Meneh ulan meneh gawakno maneh genti maneh rawon. Bu, nate digawakno serundeng niku nganu toplesan lho, Bu. Nate sampai guru kula niku lho ngirimi kula netep ten ibu kula pasambang kula niku napa serundeng niku sak toples. Niku 2 minggu, 3 minggu nembe telas. Karena niku sing maringi guru kula tak wet-wet. Masyaallah. Luwe seneng disambangi bolak-balik. Bayangne perasaane putrane jenengan dikirim ten Sumatera napa ten pundi ngoten. Jenengan sambangi pisan tok. Wae ngeterno tok wis mari ngucul wis latihan ora ditelepon ora di WA ora diopo 4 tahun nang kono. Iku gak dipondokno, gak pelatihan tapi diusir saka omah. Lho iya lho gak tau disambangi, Bu. Gak tau di WA. Wong tuh malah alhamdulillah bocah wis minggat wis. Berarti kan mboten nggih Kanjeng Nabi mboten ngonten. Kanjeng Nabi spesial. Quran iku mandhap bolak-balik. Nate lho Nabi niku mboten mandhap ayat nek mboten salah dangune 3 wulan mboten salah. Niku Nabi pun gelisah. Bahkan umat Islam beberapa wong munafik iku mbuli Kanjeng Nabi. Lho entah. Muhammad bolak-balik ndangak nanggone langit ngenteni malaikat Jibril, ngenteni wahyu. Wis ditinggalno karo pangerane, wis ditinggalno karo malaikat Jibril. Nate dipoyok ngoten, Bu. Masyaallah.
Akhirnya terus mandap. Pancen nek dereng wayahe, pancen dereng dawuhe Allah, malaikat Jibril nggih mboten dugi, mboten rawuh. Dadi Nabi dalam 23 tahun ayat Quran itu turun berapa kali mawon, Masya Allah. Bolak-balik ten Mekah, bolak-balik ten Medina, ten perjalanan nggih Nabi. Dalu-dalu lho, Masya Allah. Kumpul kali garwane lho. Malaikat Jibril rawuh, lek wayahe rawuh ya rawuh. Ora golek waktu rada engkuk mari ngono ora wis. Wayahe ya wayahe. Wayahe lho rawuh ya. Lah makane Kanjeng Nabi ini dihibur Kanjeng, gak usah ngreken cocote wong kafir. Gak usah susah lho nggih. Ngapunten. Jenengan disanjangi tanggane sampean. Jenengan tanggane. Padahal jenengan tangga raket macam-macam. Terus dia sampean ngerti iku, kenal iku, yo kenal ngaku ngaji bareng. Alah, sampean iku nang burine dirasani, entek ngamek kurang di ilokno ngene. Susah mboten jenengan. Awale jenengan ngerti apike. Jenengan terus mari ngerti eleke susah mboten. Susah wong ketemu bendina, Bu. Ben ngaji ben jamaah ketemu, tapi terus dikandani kancane, heeh. Lah yo wong akhir salat ra tenang, Bu. Kape cedhekan gak wani. Salate akhire ngadoh. Lah, tiyang niku kadang-kadang saged susah mergo omongane wong. Niku manusiawi. Kanjeng Nabi kali Allah ngontenaken, ra usah susah karo cocote wong kafir. Pancen cangkeme elek pancen. Jarno ae. Penting sampeyan niku innal izzata lillahi jami'a. Ra usah kuwatir. Sing duwe kamulyan iku Allah. Kabeh sing duwe kamulyan mek Allah tok. Cocote wong kafir gak pengaruh napa-napa. Wis ra usah kuwatir. Wong kafir kabeh didawuh-dawuh nomo to. Ngolah apa? Ah, terus ala innalillahi mang fis samawati wa kali Allah didedahno. Iki lho kekuasaanku, kekuasaane kerajaane Allah sakmene. Wis ra usah gatekno wong sak upil ae kok. Wa ma yattabi'ul ladzina yad'una min dunillahi syuraka yattabi'una illa dzanna wa innahum illa yakhrusun. Ben wong iku nek pancet nyembah brahala berarti nyembah penyonone dhewe, mboten nyembah hak, mboten nyembah perkara sing bener. Walladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fi wan nar busira. Terus Allah niki dahno Kanjeng Nabi niku nggih nek susah niku kadang diceritani nabi-nabi rumiyin. Gak usah susah Nabi Muhammad. Mbah-mbahmu mbiyen Nabi Ibrahim digodho wong kafir, Nabi Musa, Nabi Sulaiman. Niku diceritani mbah-mbah rumiyin niku anteng-anteng. Kadang diceritani kekuasaane Allah. Lah lapo sih ate ngrungokno gatekno omongane wong siji, wong loro, wong telu lapo kok digatekno. Allah duwe sak ngalam donya. Kabeh wae Allah. Nek Allah pengen menundukkan manut kabeh kali Allah. Kanjeng Nabi niku didem-dem kali Allah. Sampeyan niku nabi paling mulya, makhluk paling mulya. Mbok jenengan matur sak kecap malaikat sak ngalam donya, sak ngalam akhirat niku manut kali jenengan. Lha apa atik jenengan gatekno cocote wong kafir, wong siji loro ra ngefek. Lho Kanjeng Nabi niku masyaallah nggih. Kanjeng Nabi nek nyuwun malaikat napa-napa, ndonga nang Allah. Niku malaikat gupuh. Malaikat gupuh ndandang ngijabahi Kanjeng Nabi. Contone para guru-guru kita niku maringi contoh pas wae niku, Bu. Udan niku. Kanjeng Nabi niku pas wayahe khutbah Jumat ngoten niku. Pas khutbah Jumat, itakullah macam-macam ngoten nggih. Dilalah tengah-tengah khutbah niku enten sing interupsi. Dipikir rapat DPR paling. Terus lah nggih, tengah-tengah khutbah lho, Bu. Kita lek tengah khutbah kan turu kabeh. Lho jenengan takut Pak jenengan. Pak sampean lek khutbah ngrungokno Pak Idam ngomong apa blas. Terus tangi-tangi komat kok. Ora ngrungokno. Lah iki malah kewendel tengah-tengah khutbah ngadeg wis Muhammad ra usah kakean omong. Enten pancen nggih kurang tata krama, enten sing sahabat Kanjeng Nabi rada kendel kurang tata krama nggih enten. Ra usah kakean khutbah macam-macam. Masyarakat itu lagi kekeringan, lagi paceklik, sawah-sawah garing kabeh, hewan-hewan wis
kurus kabeh mergo sukete guaring kabeh. Wis ora usah kakean khutbah macem-macem. Ya apa carane ben udan? Kanjeng Nabi rada duka. Langsung ten nggile mimbar niku mboten nate salat istisyon. Niki kirim langsung donga, ya Allah jenengan mandapne udan. Malaikat udan, malaikat Mikail niku pengawale malaikat Mikail. Langsung ngengken mudhuna udan. Mantun mandap udan Kanjeng Nabi nerusno salat pun kali Kanjeng Nabi ditinggal. Udan niku mboten mandeg dan mandeg. Bayangnya udan ora mandeg seming sing akhire garing ku banjir kabeh. Akhire ternak sing kuru-kuru mati kabeh tambah. Malah mati kelem kabeh. Langsung sahabat itu disalah nih sing khutbah. Iki mergo awakmu. Awakmu iku nek njaluk gak sopan santun. Kanjeng Nabi ndonga udan tapi gak ndonga mandeg. Akhire malaikat rawani ngendhekno Kanjeng Nabi ora merintah mandeg kok. Akhire malaikat mandeg. Terus akhirnya sowan Kanjeng Nabi, ampun Kanjeng Nabi, ampun. Pun cekap Kanjeng Nabi cekap. Akhirnya ndonga Allahumma hawalaina wala alaina sing terkenal niku. Akhirnya terus udane lereng. Nah niku Kanjeng Nabi niku digatekno seluruh malaikat. Lah tapi Kanjeng Nabi saking apike wong, saking aluse atine Kanjeng Nabi, nek krungu omongan nyelekit niku Kanjeng Nabi ya susah. Sabi aluse wong, Bu. Kanjeng Nabi wis jujur, wis welas asih, ya jek dimusuhi wong, jek dipaido wong apa maneh kita. Nah kita yo kurang apik cangkeme, kurang apik atine. Dirasani wong ya lumrah. Wong Kanjeng Nabi sing apike kaya ngono ya dirasani wong, dipaido wong, dimusuhi wong. Apa maneh sing kita. Mangkene wis ora usah loro ati lah. Enggak usah gak contohnya. Digawe status iki kok mari ngono. Qalu takhadallah. Nah niki salah satu cocote wong kafir niki. Lah niki lak nyritano cocote wong kafir. Niki lho, ayat 68. Qalu nyocot sapa wong kafir. Ittakhadallah. Lho niki jenengan pirsani 68 niku sing matur sinten? Wong kafir napa Kanjeng Nabi napa Allah? 68. Mereka berkata, mereka niki mereka sinten? Wong kafir niki. Yahudi lah wong kafir niki. Wong kafir nyocot ittakhadallahu tan. Allah duwe anak. Wis kurang ajar sih cocote. Allah duwe anak. Lah akhire kali Allah subhana. Ya ora mungkin maha suci Allah. Huwal ghani Allah ra butuh anak. Ora butuh anak. Malah digojoleki ngenten. Al-Qur'an kadang-kadang ya rada humor. Pas wayahe wong Yahudi, wong kafir iku ngarani Allah duwe anak ngene. Terus kemudian Allah niku rada moyoki ngenten. Lah lek Allah duwe anak, bojone sapa? Nek Allah duwe anak, rabi karo sapa? Kapan oleh nganten? Kowe diundang jago ngopo ora? Lucu ya nih. Allah pun lahu ma fis sampe gojone. Nek Allah duwe anak gak duwe bojo lah terus lak selingkuh lak piye to? Lah yo mestine nek kape ngarani Allah duwe anak, yo aranono sik Allah duwe bojo. Urutane kan ngono. Duwe bojo sik, lagi duwe sing duwe bojo ora duwe anake pirang-pirang. Lahu ma fis samawati wa iki ndodono Allah niku kekuasaane langit bumi. In indakum min sultanin bihadza. Kita mboten gak ada kekuasaan apa-apa. Ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Beno wong-wong kafir iku ngomong tapi atas nama Allah tapi padahal mereka mboten ngertos ilmune. Qul innal ladzina yaftaruna 'alallahi al-kadziba la yuflihun. Tiyang sing bujuki atas nama Allah, ngarani Allah ngene. Allah duwe anak, Allah ngistimewakno wong Yahudi, ngistimewakno wong Nasrani, engko nglebokno Yahudi nang surga, nglebokno Nasrani nang swarga. Wis beno ae. Mereka la yuflihun, boten bakal bejo dunya akhirat. Mata unfid dunya, mungkin piyambake saged enak nang dunya mungkin. Mata unfid dunya, tapi ditenono tsumma ilaina marji'uhum, bejing dibalekno kali Allah, tsumma nutiquhumul adzabas syadida, bejing kali Allah dincep-cepno nanggone siksa sing pedih bima kanu yakfurun, mergi mereka wong kafir. Nah kan Yahudi Nasrani iku statusnya kafir. Secara golongan memang Yahudi Nasrani, tapi statusnya kafir.
Nah, terus cerita nabi-nabi. Lah niki masyaallah. Kanjeng Nabi niku nek susah diceritani para nabi. Pertama, niki nggih ayat 71 nggih niki cerita tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh nggih pun jenengan sami pirsa Nabi Nuh niku yuswane panjang sanget. Nabi Nuh dakwah mawon niku dangune 950 tahun. 950 tahun. Dakwah tok niku. Dereng alite dereng dihitung karo sepuh ini dereng usia ini. Nah, Kanjeng Nabi Nuh niku nyampekno pegel. Artine karena tiang-tiang mboten sami iman. Sampai kali Allah didhawuhi, mari ngene wis ra ono wong iman blas. Wis mari ngene ra ono wong iman blas. Kanjeng Nabi Nuh sing pun dakwah 950 tahun niku sakjane pengen resno dakwahe saged mawon, mung duwe kesabaran luar biasa. Tapi pun divonis kali Allah, pun ditakdir kali Allah, mari ngene jumlah umat Kanjeng Nabi Nuh niku nek mboten salah namung 8 dosa. 8 dosa. Digabungno jamaah istighosah, akeh jamaah istighosah jan. Kaum Nabi Nuh digabungno mriki Al Ihsan, An-Nur kali napa niku jek akeh jamaah kita. Lah niku Nabi Nuh akhire Nabi Nuh ndonga Rabbila tadzar alal ardi minal kafirina dayyara. Jangan biarkan orang kafir hidup di dunia. Dongane masyaallah. Jangan biarkan mereka orang kafir hidup di dunia. Akhirnya napa nek wong kafir urip nang dunya niki alasane Nabi Nuh. Mereka akan melahirkan kafir-kafir yang lain. Maka yuk nopo carane entekno mesisan ya Allah. Ya wis dikabulno kali Allah. Kali Allah umat Nabi Nuh sing ndablek-ndablek sing kafir-kafir dipateni Allah kali banjir bandang. Banjire gak sedina rong dina tapi 6 wulan. Bayine nemu. Sing napa manut-manut lah niki. Fakadzabuhu sing napa sing manut-manut fanat jainahu wa ma'au fil fulki dislametno ditumpakno ndukure kapal wa ja'alnahum khalaifa didadekno pengganti-pengganti wa aghraqnal ladzina kadzdzabu bi ayatina sing mendustakan kafir-kafir mangke dipateni Allah fanzur kaifa kana aqibatul mundarin wis diperingatno mboten manut yaiku akibate tsumma ba'atsna min ba'di langsung ba'da Nabi Nuh cerita mantune Nabi Nuh niku mandap beberapa nabi yang lain. Nabi Adam, antara Nabi Adam kali Nabi Nuh niku lak secara hitungan Adam, Idris, Nuh. Jenengan hitung kan mek nabi pertama, kedua kali ketiga nggih. Padahal jarake Nabi Adam kali Nabi Nuh niku asratu kurunin. 10 abad. 10 abad berarti pinten, Bu? 1000 tahun. Jarake Nabi Adam kali Nabi Nuh. Muakhire masyaallah. Sak mantune zamane Nabi Nuh mpun mantun. Allah mboten ngejarno bumi. Dikirim maneh para rasul, rusulan ila qaumihim faja'um bil bayinat, nggawa mukjizat, nggawa kitab, nggawa wahyu. Tapi pancetae fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Pancetae enek sing kafir. Wis kelakuane wong kafir niku ngonten mau dikirimi nabi rasul. Nabi Rasul digawani mukjizat, digawani kitab suci, digawani wahyu, nyampekno kanthi lemah lembut, dikei kabar gembira mlebu swarga, dikei kabar peringatan mlebu neraka. Pancet, Bu, pancet enten sing manut ya enek sing kafir. Pancen tatanane donya niku kali Allah didamel ngoten. Mangkane mangke ten sing kita wau waca niku tembus ten 909. Sakjane Allah niku ndadekno kabeh sak ngalam donya iman kabeh, Islam kabeh, keswageten. Apa bahasa kesageten itu? Allah ndadekno sak ngalam donya menungso dadekno iman kabeh, Islam kabeh, salat kabeh, manut kabeh, kesageten. Kegampangan. Iso. Cuma Allah mboten kersa. Allah iku pancet ndadekno wolak-walike donya ya ana sing iman ya ana sing kafir, enek sing manut, enek sing maksiat. Wis tatanane donya ngoten niku. Makane Nabi Muhammad diayem-ayem, wis ra usah susah. Pokoke sampean tugasno nyampekno syariate Allah,
dene mereka manut alhamdulillah gelem dijak mlebu swarga. Gak gelem manut ya wis ora usah susah ya dakwah sing nang manut-manut niku. Kanjeng Nabi niku pancen saking apike wong, pengen kabeh dilebokno swarga. Modele mboten rido nek enek sing kecantol neraka mboten rido. Tsumma ba'atsna min ba'di Musa wa Harun. Nah niki sing paling rada dawa niku ceritane Nabi Musa, Nabi Harun. Niki dicoplekno beberapa peristiwa mawon antara Nabi Musa Nabi Harun kali Fir'aun nggih. Nabi Musa Nabi Harun niku lak dikirim Allah ten gene raja Fir'aun. Kangge ndakwahi raja Fir'aun. Lah niki jam pira pun kedip malih. Wis mangke endinge nggih, endinge raja Fir'aun niku mati tenggelam tenggene Laut Merah. Terus Nabi Musa, Nabi Harun kali sak Bani Israil sing jumlahnya 600.000. 600.000 niku sami slamet saka laut. Bahkan sinten niku Raja Fir'aun sakjane Bu, Raja Fir'aun niku gak gelem mlebu laut sakjane. Nek ten critane niku kan mantun laut niku terbelah, nggih. Nabi Musa kali Nabi Harun kali Bani Israil niku lewat tengahe. Iku sakjane sami gumun, sami gawok. Lho kok iso? Kok iso? Kabeh mlebu mboten mantun sakjane. Bahkan sampai umat Nabi Musa ten pucuk sing seberang mriku niku dereng wani mlebu. Lah lucune nek ten tafsir lho nggih. Jarane Fir'aun niku digodha karo jarane malaikat Jibril. Dadi jarane Fir'aun niku disandingi karo jarane malaikat Jibril. Terus nggodha jarane niki akhirnya jarane melok nyemplung. Ceritane ngoten tafsirin. Dadi karena rajae Fir'aun melok nyemplung, melok melampah, akhirnya kabeh pengikuti melok ngrunu, bahkan sampai sumbar. Nek laut iso kebelah mergo Musa. Kita bangsa Kipti yang lebih mulia dari Musa dan Bani Israel lebih berhak, lebih hebat untuk menaklukkan lautan ini. Sumbare koyo ngono. Kali malaikat Jibril dituntun teko ngarep, teko mburi disurung malaikat Mikail. Ayo Rono. Lah mantu tengah-tengah langsung ditutup laute. Blas. Wes mugi-mugi kita diselamatkan Allah nggih donya akhirat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.